Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para sedherek kakung semono putri, sumangga kita aturaken puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala ingkang Maha Esa inggil karunianipun ingkang dipunparingaken dhateng kita sedaya. Boten kesupen ugi sumangga kita dedonga kagem kanca-kanca ingkang wekdal menika saweg sakit akibat Covid-19. Mugi-mugi para sedherek keparingan mantun lan tansah wonten lindungan Allah Subhanahu wa taala. Wonten ing kesempatan menika kula badhe mbahas bab pola gesang sehat ing masa pandemi ingkang ngantos samenika taksih dereng manggihi titik terang. Sampun kathah korban ingkang raosaken dahsyatipun dampak Covid-19. Wiwit saking kanca lan malah anggota keluarga kita. Ngantos dumugi wekdal menika, Indonesia taksih berjuang kagem nglawan virus Covid-19. Saben dintenipun kasus wicalan positif Covid-19 bertambah. Masyarakat tansah diperingatkan dening pemerintah kagem ndereki protokol kasarasan amargi bab kesehatan dados kabetahan kula lan panjenengan sami. Tamtu mboten gampil kagem mendelaken penyebaran virus Covid-19. Kangge menika, kula lan panjenengan dipun anjuraken kagem ninggahaken imun badan supados keparing minangkal virus Covid-19. Salah satunggal cara kagem ninggahaken imun badan inggih menika nerapaken pola gesang ingkang sehat. Pola gesang ingkang sehat inggih menika bab ingkang wajib kula lan panjenengan tindakaken utaminipun ing masa pandemi. Kalian memilah lan ngatur pola gesang ingkang sehat. Tamtunipun badan kula lan panjenengan badhe ngraosaken kathah manfaat. Kula lan panjenengan namung betah merhatikaken kalimrahan alit sedinten-dinten lan ngebahipun supados langkung manfaat kagem kasarasan badan. Miderek Kotler, pola gesang ingkang sehat inggih menika gambaran saking aktivitas utawi kegiatan kula lan panjenengan ingkang dipun sengkuyung dening kekajengan lan minat kula lan panjenengan lan kados pundi penggalih kula lan panjenengan nindakakenipun lebeting berinteraksi kalian lingkungan kula lan panjenengan. Pola gesang sehat ingkang kula lan panjenengan terapaken saged mawon kula lan panjenengan tularaken dhateng tiyang sanes. Mliginipun kaluwargi mila piyambakipun sedaya paring ngraosaken kathah manfaatipun. Manfaat pola gesang sehat mesti kula lan panjenengan asring midhanget. Menawi tiyang ingkang gadhahi pola gesang sehat badhe gadhahi badan ingkang fit lan bugar. Tuladha nyata lebet gesang kula lan panjenengan inggih menika rata-rata tiyang jaman semanten dumugi wekdal menika taksih seger lan asring beraktivitas. Menika dipun amargiaken piyambakipun sedaya asring mengonsumsi daharan ingkang taksih seger, alami, lan tanpa pengawet. Kalian pola gesang sehat badhe damel pangajeng-ajeng gesang langkung dangu. Manfaat benten ingkang kula lan panjenengan keparingan inggih menika nginggahaken imun badan. Imun badan keparing nyegah penyakit mlebet dhateng lebet badan kula lan panjenengan. Kalebet virus Covid-19. Cara nyambut damel imun badan kalian nggadhahi 3 fungsi. Inggih menika fungsi pertahanan, fungsi homeostatis, lan fungsi pengawasan. Lajeng pola gesang sehat ugi keparing damel badan kula lan panjenengan dados langkung sengkuyung mila badan badhe terus aktif nglampahaken pinten-pinten aktivitas. Cekapaken kabetahan nutrisi melansir Health Guide. Saben dinten badan meregenerasi sel kulit, otot, dumugi balung. Pramila nutrisi dados sumber utami kabetahan badan kita. Salah setunggaling tiyang nggadhahi kabetahan nutrisi ingkang benten-benten amargi pinten-pinten faktor kados jenis kelamin, yuswa, lan aktivitas ingkang asring dipuntindakaken. Miderek Peraturan Kementerian Kesehatan Republik Indonesia Nomor 28 Warsa 2019 bab wisalan kecukupan gizi ingkang dipun anjuraken
kagem masyarakat Indonesia inggih menika kagem jaler disaranaken mengonsumsi serat sakatah 28 dumugi 3,7 gram per dinten. Dene estri betah konsumsi serat sakatah 17 dumugi 3,2 gram per dinten. Dadosaken wekdal sare bab ingkang keparing kita lampahaken kagem nerapaken pola gesang sehat inggih menika kalian cara ndadosaken wekdal sare. Kathah-kathah salah satunggaling tiyang nggadhahi tabuh sare ingkang boten cekap dipun amargiaken pinten-pinten alasan. Padahal badan kita tamtunipun betah ngasuh ingkang cekap supados badan wangsul seger lan saged nglampahaken aktivitas kalian semestinipun. Dipun lansir saking National Sleep Foundation, direkomendasikan menawi yuswa sampun timur 18 dumugi selangkung warsa. Betahaken wekdal sare itu dumugi 9 tabuh per dalu. Tiyang ingkang boten gadhahi wekdal sare cekap gadah potensi kenging penyakit mematikan kados kanker lan jantung. Manahaken positif pola gesang sehat boten namung bab fisik nanging ugi kalian kabetahan mental kita. Gadhahi kathah tekanan badhe damel penggalih kita dados stres. Pramila dipun anjuraken sanget kagem nggalihaken positif. Nggalihaken positif kepareng damel manah kita dados tentram lan keparing ngawanaken pinten-pinten penyakit. Kalebet wekdal kita saweg ngalami tekanan. Kalian ngebahi cara penggalihaken dados positif. Mila kesarasan mental kita badhe dados langkung. Kula ugi ngajeng-ajeng kita sedaya tansah ngawutaken bab njagi kesarasan wonten masa pandemi. Lan sami-sami ngawutaken bilih wonten kanca utawi kaluwargi ingkang nglanggar protokol kasarasan. Njagi protokol kasarasan inggih menika kewajiban kita sedaya kagem menghambat penyebaran COVID-19. Kita sami nggadahi pangajeng-ajeng supados kondisi menika saged enggal purna. Kintenipun cekap semanten ingkang saged kula aturaken nyuwun gunging samudra pangaksami bilih wonten kalapatan salebeting pangucapan kawula. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.